akhirnya kita ajak ya. Oke ya, desa sing arep kita tempati. Iya nak, semoga kowe kerasa nang kene. Cara kene bersosialisasi karo wong ning kene, sedangkan bahasa kita sajen karo wong ning kene. Iya sithik-sithik, awake dhewe iso basa kene. Sing penting awake dhewe sopan. Iya, Bu. Ceritane ya, aku tandi ini kotak wong ganteng banget. Gantengnya kaya apa nih? Nek karo aku ganteng sapa? Karo kowe ya ora ning apa-apane. Lah nek karo aku sih ganteng sapa? Pemeneh kowe. Ibarat dhek mutiara, kowe watu kaline. Wah, ape nggo klambi teng-ireng diare watu kali. Intel wedhus sik. Oleh nyang melu gabung. Entok-entok Rinio. Kowe bukane wong Tegal sing pindahan wingi kae. Iya. Yo wes kene melu kumpul. Kenalkan, nama Enyong Aira. Oh iya, aku Sally. Siti. Aku Diki. Aku Teddy. Mas, ini pacaran ya. Bu, aku mau dolan ro anak kene. Jebule wong nang kene apik lan asik dijak dolan. Iya, Nak. Ibu ya seneng yen kowe langsung iso berbaur karo anak-anak kene. Aira. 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 Ayo dolan, Ra. Iya, dolan. Bu, aku dolan disit ya. Iya, Nak. Hati-hati ya. Ayo makan. Ayo, ayo. Melu, masa harus tinggal karo wedok-wedok. Ayo. Lakuin cowok apaan? Dan entah nih, Sek. Yo, pakane. Panas. Makasih, yo. Iya, pada-pada. Ra ceritakno kehidupan ning kota kuwi kaya apa? Cerita kepremen ya. Oh, anggen ning tempat nyong wong-wonge ning repot nyambut gawe, mugane ning kono katon sepi. Terus ibu karo bapakmu ya padha sibuk ngono kuwi. Iya, buten nyong rasakno kesepian ning kono. Lah kok SD pacar urung? Urung, nyong gak jomblo. Sematan. Iya, arep daftar to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita jalan meneh ora? Iya, Sel. Ngosek ya. Tak siap-siap dhisik. Oh iya, lah kanca-kanca liyane ndi? Liyane wis ning kono. Maaf ya, wis nunggu nyong suwe. Iya, ra, ra apa-apa kok. Nyong luwe. Luweh ki apa to, Ra? Luweh kuwi lapar. Nek nggonku luweh ki ora hek. Nek ngeleh kuwi luweh, lha nek tidur apa? Nggone enyang nek tidur ya turu. Lha nek minum? Minum ya nginum. Nek nggonku ngombe. Lha nek buah beda apa ora? Carane pepaya, pepaya apa nambekmu? Nek pepaya nggonku yo gandul kok. Apa? Pepaya gandul. Iya, pepaya kuwi ning panggonane enyong jenenge gandul.
sampaikan ini pada dunia kawan. Kita bersama bukan karena kita sama. Kita bersatu bukan karena kita satu suku. Dan kita berkumpul bukan karena satu rumpun. Tumbuhnya persahabatan tentram, jelas dalam kebersamaan. Memang, jangan saling menyela kita berbeda, supaya mengenal satu sama lain. Satukan perbedaan bahasa dalam persahabatan. Kelak dunia akan penuh dengan kedamaian. Takkan ada lagi zaman penjajahan, dan takkan ada lagi nyawa yang hilang.